ngapuraken aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasa ning dada rino wengi ralali tansah ngetunggu memuji marang Kang Kuwasa mugi kalindo paring pangapura urip tentrem ayem kok mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sing siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sing siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane ralali tansah ketunggu memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong yen nganti ana sing siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sing siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane